Thank you.
Cekap semanten para pamirsa anggen kawula pentas wonten ing mriki panggenan dalemipun Bapak Wasa keluarga. Kok menawi wonten kerinta-kerintuning atur lan olah kridaning para paraga ingkang ngayahi tugas njaluk menika kirang prasaja lan kirang marani dhateng salira panjenengan. Mboten namung kula sarembungan ngaturaken dunging samudra pangasane. Wasana kula aturaken sugeng enjing sugeng kondur ngantos kepanggihan malih salajengipun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.